moral. Tumrap pamaos diarani piweling. Piweling kalau wau napa? Piweling kalau wau napa? Ayo. Nggih, piweling niku amanat. Dados wonten cariyos menika wonten napa niku amanat ingkang kita dudut, Dik. Ngertos dipun dudut niku kesimpulan, nggih. Lah niki wonten soal kagem panjenengan sedaya dikerjakake nggih, mangke ibu guru tunjuk kalih-kalih. Niki soale dikerjakne nggih, Cah. Cerkak iki ngenani swarga impen. Sadurunge sampean mangsuli pitakonan. Lah, niki sampean kudu maos. Soale ngenani swarga impen yaiku cerkak, nggih. Dipun waos riyen nggih. Kula paringi waktu gangsal menit. Mangke kula tunjuk lak kalih ingkang majeng nggih. Pun dipun maos riyen. Saged, Mas. Saged. Sampun. Sampun nggih. Nah, wonten ngriki pitakenan ingkang kaping pisan. Sinten ingkang majeng? Kula tunjuk mawon nggih. Mbak niki. Swarga impen. Napa? Swarga impen. Lah niki, apa tema cerkak kanthi irah-irahan swarga impen? Kira-kira apa, Mbak? Panggonan. Nggih. Supados wonten ngriki kan papan panggonan. Dadi cah ning kene niku tema cerkak irah-irahan swarga impen wau niku ngenani papan panggonan. Nah, sama ngerti ta papan panggonan niku apa? Mengertos? Papan panggonan niku apa? Tuladane. Pamane sakliyane swarga impen niku napa? Ya papan panggonan niku sakliyane swarga impen niku sekolah, omah niku kalebu papan panggonan. Ngaten nggih, wonten ing tema kani cerkak swarga impen iki ngenani napa?
Kala wau papan panggonan nggih. Ingkang kaping kalih. Sapa wae paraga ing cerkak swarga impen jlentrehna siji mawa siji watake. Dadi sapa ae? Mas Gondo lan Tanto. Tanto nggih. Nggih leres. Wonten ngriki niku wonten kalih paragane. Ngertos to paraga? Pokoke wonten cerita niki wau, wonten Mas Gondo lan wonten Tanto. Lah, sifate dos pundi Mas Gondo kalih Tanto nika ayo? Mas Gondo watake rodok malesan nanging apian. Nggih. Atau watake kepengin ngerti samubarang sing durung diweruhi. Nggih leres. Dados wonten ngriki niku watake Mas Gondo niku rodok malesan nanging apian nda. Nyapa to kok malesan? Dadi nyapa kok malesan ning kene iki kabukten ana ing kene, Dik. Saben dina gaweanku mung nongkrong, turu karo ndeleng TV. Lah kuwi kan wis klebu apa mang malesan ya. Bar kuwi tapi apian. Apiane ning endi? Lah iki. Apiane nalika Mas Gondrong ngajak Tanto dolan. Nah, dadi wong tuwek ngejak dolan cah enom, ngono lho, Dik. Terus lek watake Tanto piye ayo? Watake Tanto piye? Kepengin ngerti samubarang sing durung diweruhi. Nggih. Tuladane maksudnya ana ing ukara endi? Ana ing ukara iki. Apa to Mas? Apa to Mas swarga impen kuwi? Dadi ngono. Dadi Mas Gondro kuwi nyeritake swarga impen iku kaya apa to? Mesti swarga impen ku apa? Ngono kuwi. Dadi bocah cilik sing durung ngerti ngenani papan panggonan kuwi mau. Ngerti? Saiki soal sing nomor 4. Sampean. Nomor 4 ya. Latar kuwi kaperang dadi pira? Coba sebutno lan jlentrehno latar ing cerkak swarga impen. Kepira? Latar kuwi ana pira, Dik? Ana 3. Apa ae? Latar suasana. Suasana. Waktu. Dan panggonan. Panggonan, nggih. Lah, saiki sebutno lan jlentrehno latar ing cerkak swarga impen. Ayo, sing latar suasana iku ning endi? Terus latar panggonane iku ning endi? Latar waktune iku ning endi miturut cerkak swarga impen? Ayo. Ning endi, Dik? Ngerti apa enggak? Nah, iki ya latar waktune ning endi? Dadi latar waktune iku ning ngene, Cah. Latar waktune iku ing wayah sore. Ya, ing wayah sore. Ning kono ukarane kaya ning kene iki. Pas wayah sore, pas lagi wae rada sregep, nyandak kanvase ning TV ana gambar omah apik-apik ngono kuwi acarane Rumah Idaman. Dadi latar waktune ning kene yaiku pas wayah sore. Lajeng latar panggonan. Latar panggonane ning ndi? Ayo, ing jero omah leres. Lah ukarane kaya kepiye? Latar panggonan ing jero omah iku ana ing ukara kaya ngene. Yen mripatku nyawang sing apik-apik ngono kuwi lali karo gawean, apa maneh aku ndeleng TV ing jero omahku iki. Lah dadi latar panggonane iki ana ing jero omah. Ngerti to? Saiki latar swasana sing gambarake apa ya ekspresi ngono kuwi. Ning kene berarti apa? Ekspresine suasanane seneng banget. Ana ing ukara Tanto seneng banget dheweke mlayu mulih. Aku duwe salin kaos tok. Ora suwe aku lan Tanto wis melu desek-desekan dempet-dempetan karo mobil gilap ing dalan kutha Jakarta. pinter. Sampeyan jenenge sapa? Angel. Nggih tepuk tangan kagem Mbak Angel. Nggih, ingkang kaping sekawan menika napa Adik-adik? Piweling apa kang bisa didudut saka cerkak swarga impen? Amanate napa? Ayo, kira-kira amanate saka cerkak iki napa? Yen kita pengen meruhi samubarang sing durung ngerti, kita aja isin takon. Nggih, napa malih? Napa malih Adik-adik?
Dados ngeten nggih, sampean kuwi lek kepengin ngerti samu barang apa wae sing durung ngerti, sampean ojo isin takon-takon, kaya wis dijelasne kaya kala wau nggih. Pamane sampean ndak iso apa kuwi ndak iso nggarap, sampean kudune ngacung menehi pitakonan. Ngoten nggih. Sampun to? Sampun ngertos sedaya? Sakniki tugasé dipun kempalaken nggih. Mangke Bu Guru biji, nggih. Sampun toh, sampun jelas sedaya. Nggih. Dikempalaken nggih. Yen bocah-bocah kabeh wis cetha. Saiki bahas unsur intrinsik. Sapa sing dieling unsur intrinsik iku apa? Mau unsur intrinsik kan ana tema. Terus latar, pamargan, alur, sudut pandang, amanat. Latar mau ana apa ae? Latar panggonan, waktu lan swasana. Nah, saiki carane ngrangkum cerkak iku ana 3. Sing kaping pisan, sampean iku kudu maca cerkak utawa karangan supaya ngerti maksud lan tujuane pengarang gawe cerkak iku apa. Ya, carane ngono. Sing kaping pindho, sampean iku kudu nyatet piye to kesimpulane cerkak iki kepiye. Sing kaping 3, sampean iku kudu nyusun cerkak apa gagasan pokok sing paling penting ning kono. Nah, saiki kan kalau wau ana sing maju to. Maju cerkak mau lho. Nah, saiki carane maca cerkak iku sing perlu digatekake iku apa ngarane mimik. Mimik iku obahe lambe utawa gestur. Gestur iku obahe tubuh niku lho. Nah, nalika maca cerkak sing perlu digatekake iku. Nggih, paham to? Nah, sing paling pungkasan iki sampean iku kudu paham ngenani cerita cerkak. Lah nggih niku sing saged dipun dudut, monggo ketua kelas mimpin donga. Sadurunge pasinaon dipungkasi, ayo padha ndedonga rumiyin. Donga dipungkasi. Donga dipungkasi. Tuhan tepuk tangan, Dik. Muga-muga piwulangan dina iki saged migunani tumrap kita sedaya lan menehi manfaat ingkang sae. Ngoten nggih? Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.